warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng matur dumateng Bapak. Sepindah ngaturaken pangabekti kula dumateng Bapak. Kaping kalih ngaturaken sugeng riyadi taqabbalallahu minna wa minkum. Mugi-mugi Allah nampi ibadah kita sedaya. Amin. Kaping 3 mbok pilih wonten atur kula sak kalimah. Lampah kula sak tindak ingkang boten dadosaken renaning penggalihipun Bapak. Kanthi tulusing amanah manah kula nyuwun pangapunten. Mugi-mugi Allah paring rahmat lan hidayah dumateng kita sedaya. Amin. Saged pinanggih malih wonten wulan Ramadan lajeng. Amin amin ya rabbal alamin. Semoga aku wong tuwa yen ana kira-kirane aku njaluk pangapura lan muga-muga dosaku lan dosamu bisa kleber ana ing dina riyaya iki. Lan Bapak ndongaake muga-muga kabeh panjalukmu, pangrahmu iso kasil lan berkah. Amin amin ya rabbal alamin.